Iki yo tak review no oma 2 lantai rek yo. Oma boys pol rek yo. Model American klasik lah. Ngoapik rek. Lah terus iki ukurannya 4,5 kali rolas. Regone termurah searea menganti. Cuma 380 juta yo. 380. Oh 70 rek, sorry 370 juta lah, wapik rek modele. Wis langsung mlebu aja gak suwe-suwe. Iki wis free pager karo kanopi rek ya, wis include kabeh. Wis ono pager loster ngene iki wis free dengan harga 370 ya. Wis ngene iki. Aja masuk aja. Lu pager rek. Lah, terus delon karpote ombo rek yo, mobil sembarang nang kene iso mlebu rek yo, koyo bis mini, bismillah, alhamdulillah, masya Allah masuk kabeh rek yo. Fase tampak depannya kayak ngene rek yo, model-model ala-ala Amerikaan ngene iku lho rek. Lah terus nang kene iki ono terasan rek yo, kena gawe ruang tamu yo ansian iki, kena gawe nyantai-nyantai lek isuk karo rokokan koyo gak duwe dosa ngene iku rek yo. Lah terus fase tapak depannya wis kayak gini lho, wis oleh free lampu uklik ngene iki lho, kayak zamane malampir lho, apik rek. Lampune wis full down LED. Wis langsung masuk. Nah, terus nang kene iki ono ruang keluarga ngene iki rek yo. Nah, plafone wis drop ceiling, lampune down LED kayak kucur ngene iku rek yo. Lah, terus nang kene iki ono kamar pertama rek yo ngisor. Iki kamare totale ono 3. Lah ngisor iki ono kamar situ rek yo. Cara ngono kene gawe ambekan sahdu ning kene kira yo. Ngene iku lho. Terus nang kene iki wis ana cendeloe tapi aja lali rek tuku no gorden ya. Lah, terus ngisore tangga iki kok sampean kene manfaat nopo wis sampean atur dhewe rek yo. Nah, terus nang kene iki ana kamar mandi sing super gede. Kene gatus wong selawe sik emot rek yo. Klosete nggae kloset duduk, shower ready rek yo. Lho, yo apik rek. Lah, terus nang kene iki ono iku rek yo. Iki le agama muslim, sing muslim kena gawe musala rek yo. Sing non muslim kena gawe mangan-mangan yo kena lah. Terus nang kene iki ono area laundry room, kena gawe umbat-umbat. Soalnya nang kene iki fiber rek yo. Fiber. Terus nang kene iki dapur. Dapure sing super jumbo lho. Wis ngel ngene lho, wastafrillah. Boys rek yo, wastafrillah yo. Wis. Ayo saiki langsung munggah mendukur rek yo. Loh, anak tanggane itu ngenrek ono piro rek. Loh, delon. Iki wis tak cekelan, tenang ae, aman rek yo. Terus lah wis oleh lampu hias ngene iki 3. Lah iki free teko aku rek yo. Loh, delon plafone rek apik rek yo. Lah, saiki de kene rek yo. Ndi yo kene yo. Lah iki ono area kamar rek yo, kene gawe anak-anak yo. Iki kamar anak-anak, nang kene wis tak kei cendelo. Ojo lali rek yo ditukono gorden cendeloe. Lah terus nang kene iki ono pintu apa iki? Lah iki balkon rek yo. Nah iki balkon buri rek yo. Kena gawe rokok-rokokan sampean ambek nyawang-nyawang itu jagung ngene iku rek yo. Nah wis. Terus kene iki ono kamar mandi. Kamar mandi ndukur rek yo, gede wisan. Kena gatus wong 20 sing ndukur iki yo. Wis. Terus saiki kamar ketiga rek yo. Lho. Kamar ketiga iki gede. Ya, iki kene gawe ambekan sahdu yoan iki. Ngene iku. Terus aja lali tuku gorden ben gak ditip tanggane. Terus iki balkone ono loro berarti yo. Lah nang kene iki kene gawe ono ruang keluarga, kene gawe nyantai-nyantai ndelok TV ngono iku yo. Terus nang kene iki ono pintu. Sik. Iki pintu menuju balkon ngarep rek yo. Kene gawe nyawang-nyawang tonggo. Iku mau kan nyawang wit iki. WT iku jagung lah, iki kena gawe nyawang-nyawang tonggo. Nah, wis tak gawe cekelan balkone, kena gawe gitar-gitaran ta opo, yo. Lus tonggo wis akeh rek yo. Ya. Wis ngono rek yo, langsung gigas. Iki lokasine ndek perbatasan kota Surabaya Barat, tepatnya ndek Desa Weringin Kurung yo. Teko terminal Benowo mek 10 menit. Iki cedek karo menganti cedek karo pasar Benowo, tengah-tengah soalnya rek yo. Cedek karo pasar Hulaan, teko jalan raya karek mlaku tok. Hitung-hitung karo olahraga yo. Iki ukurannya 4,5 kali rolas, regone 370. Info lebih lanjut pengen tanya-tanya utawa pengen survei lokasi bendino tanterno rek yo. Oh, gak usah izin, gak usah sungkan. Oke, assalamualaikum, bye.